Closing. Closing dek. Assalamualaikum ya. Lah piye? Nadane aja kok terus lurus ngene. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi hari ini ceritanya piye, Pak Po? Mukbang. Mukbang apa ki? Mie ya? Heeh. Mie dari Mas dari CRE. Mas Dari CRE. Siap. Kemarin dikasih mie, Bos. Win mana kau ning piring ning wajan? gitu Pak Po ki lho, Mana ning wajan? Yo. Iki sumpit Ya. Nah, gimana? Ngeblo. Cina punya ya? Bos. Woi Cina bupo ki. Lah kok Mukbang mie di apa ki namanya di kamar baru belum jadi kamarnya. Geng taman rondo. Yo kamar rong dadi madhep rene sik kabeh sik iki. Apa? 1 2 3 1 2 3 wis thumbnail. Blabak iki gak glowok kabeh jan wong urip. Lah ngene iki lho pengen keblok gak iso Mbak Rin. Mas iki lha iki ngapa tegar ditumpangine blabak iki siji lho. Blabake oke lah wong iki bisa ki apa? Kecer kira jere Mbak Rin. Kecer minggu. Ya kaya ngene iki sing kene gedung tak kira kok dipasani tok. Ora ngomong ki betik neplek kok. Lah iki mbok sing mangke lho belum. Hah? Ya, cak nih. Iki pakone saiki opo to? Yo ora dipasani langsung lho gua. Memang rasane wong iki. Temen ya, makan bos. Mas tak kira kata iki. Iki apa ki? Naos sih. Naos, gak stok pitik. Yo wah. Ikan ayam pitik, Bos. Enggak pitik. Jenenge keseimbangan. Jenenge apa, Pak? Ekosistem, Bos. Ekosistem. Keseimbangan. Iki mie dari anu, Bos. Konggone sapa jenenge? Mas Rizal. Lah. Lah. Ngawur kowe nek Monggo. upload kok Mana-mana. cukup. Ngawur gitu. Rasanya kayak mie. Cok iya dah. Yo ora. Mbak tabah. Rasanya kayak mie gacoan. Ngawur spaghetti yo. Spaghetti ya? Italiano. Itali. Nodul. Mantap, Bos. Makan, Bos. Makan sama, Bos. Kan lo mana apa duluan? Geng mana apa toh? Pangga botok. Kesukaanku, Bos. Geng malah gur mangan botok laron. Enak loh, Ki. Iki makan khas Topuro. Khas ya? Ya khas. Jadi iki khas Topuro itu. Jadi khas nggun. Dan jublek aku rasakno. Bebek kok lombok iki sumpet kemelintim tepuh. Pinggenane aku trapancen mau turune Tionghoa. King Hoa ya. Etnis Tionghoa aku. Wah, tak kira anu kae King Hoa sama kayak manjeng King Hoa. Awuran kowe. Apuran weh. Mak Bos. Apa mak terus? Dipertahanin lho suarane iki. Aku cocok kowe. Ngebel. Aku nek suara ngono iki gak pate mambu aku lho. Lebih lo. Aku. Aku tot berarti. Enggak selalu lucu terus ini kita. Iya. Rasa. Kita lo. Nanti bal ya. Kowe kudu ngrasakne iki. Kudu ngrasakne iki. Mergo Kowe gak ngrasakne rugi. rugi ya. Italiano, Bos. Ya belum. Ah, Mas Win. Adulang. Loh, orang kuwi ta to, iki review ki, tekstur tang. Lah to, depan campur langsung. Aku kan dulang kowe kok. Orang kan langsung lep ngono lho. Iya lho. Ya. Talep biasane lho. Biasane muluk langsung ngene-ngene kok. Wow. Gayamu melet sik. Abet. Nyocok nih aku. Teksture piye teksture? Rada alat. Yo ora alat pancen mie apa ngene aran iki? Pasta. Yo ki rasane ngene iki. Pasta gigi. Rada atos. Lho, sing penting aja pasta gigi. Napa? Pasta gigi ku odol. Ndolek odol ya. Ya belum. Geng raman iki nyapa to? Iki Mas aku. Ning guri. Mosok wis. Sebagai lo bapak. Jer bukan wis jer. Kene sambeli. Kayak itu bisik apa to? Mbok cipi ya. Teksture ya. Lepas pi. Wes. Saplok-saplok. Larang lho, masih larang iso nyumpet aku ini ngomong apa. Mosok to. Wah iso e.
Kok iso. Weh. Andel iki. Ya lagi apa-apa kok ngemas ki prei apa ki? Prei bangka apa ki? Apa-apa doyan e. Dan kilo minggu prai. Ngene lho Mas. piye? Sing Lah diarani nggon lah kok geblak nggon. Anggun geblak anggun. sing diarani mensyukuri nikmat Tuhan iki Bos. Kudune milih Allah. Tapi anu lho Pak Bos. Aja mbok arane aku ki wong rakus aja. Iki mensyukuri nikmat Tuhan. Nikmat mana yang lo dustakan. Tapi anu lho. Ora kabeh wong iki doyan laron lho. Tapi kok awakmu apa-apa doyan iki to? Jenderal aku umat yang terpilih. Gak gampang tiduran. Kayak emang biduran. Gampang nolak. Belum. Jadi apa ae kok sing cek Apa ya? Konsumsi. Apa ae ya? Ya lombok berarti sumpet apa-apa. Ya kemelinti men nggih sumpet to. Male. Heeh. Kenapa? Genano jare. Bupoh wong Tionghoa bupoh. Lebih bubuh ya lek Pak Bo. Aslinya Jawa. Cina caruban iki. Ngapa? Cina caruban ya. Sebejak. Sebejak. Sebejak iki Apa ya artinya? Surabaya Badak tahun ya oke, mie ya oke. plus Lombok. Plus lombok ya. Prai krokot iki. Fry krokot. Soalnya nek krokot Kok tadi tak jangan benenge oke. Iya. enak wis di anu oseng. Lah apa ora tau mangan kok sing ngomong oseng krokot. Tahu aku wis sepo krokot. Krokot iki pakanan jangkrik. Apa coba lah, apa coba. HP Jangan beneng. Ning sore coba. Kayak coba kayak nguduk. Iya. Jangan beneng. Jangan beneng. HP sapa blok kuwi? HP nggun. Jimukno to. Sik jere. Mak bos monggo mawon. Apa kok nek kuyuan cacah ini malah. Kok iso. Yo tuku ngono. Nikmat mana yang kau dustakan? Lah lho. Bos, lan. Tenang aku, seneng tenan karo Pak Pak. Ya idola. Ayo. Iya lho ae. Nah lombok sak gagange apa? Enak mal gagang sik. Kayak ulo ketok. Ya melet. Melet sok lamet jare nek melet. Jan biyo ki surungane bothok iki lho, bothok laron, Bos. Apa ya? Iku biduran. Iya apa-apa sok Ya, apa biduran wis diingin bidur nang. Lebih Nek tapi nek jare Pakdi, nek biduren kon Terusno. nerusno jare Pakdi. no dari pendem. Wah, kana ya malah. Mah gak wani aku. Kemulan dari tahan apa? Heeh. Mas Heri terima kasih banyak kena gawe mubang cacah. Ki cara mana cocok karo wone. Juga pancen enak tenan kok ora perkara hobone. Oh enak tenan ya, ya terah enak tenan. Ora mate mie karo iku lho, cuacane iki lho. Lah nek laron gak doyan. Salahmu gak doyan. Ngono. Lah aku Mama. Wegah. Aku pengen carane doyan piye no. Kok arah mangan kok dadak nyapa ya lo ya. Dan Pak Muhammad. Tapi aku mbiyen tau lho. Cangkemku rasane gak timba wi. Wedi. Podo aku Tenan. ngono, tapi kan aku gak apa to, San. Sik tak bahasa kok cangkem kok timba windane ombone. Ora, lho tenan rasane kuandel tenan cangkem Ya iki. iya ya apa aku gak iso mikir aku. Apa gak iso mikir. Tenan nek laron. Pokoke laron entung kuwi menghindari aku. Sebas iki kok timbang rame Jawa. Oh iki temu. Apa once ya? Iki hilang wis geger. Geger ya ki. Sak kebun binatang geger. Lah lho, lha rumasan pak kewan mau batur iki. Dan jublek aku. Lho. Mantap ki. Asal street ki. Tenan. Anu cek kamu Pak. Umur wedang tok. Iya toh? Iya. Sing enak malah ngene iki lha nyempur malah enak iki. Jangan juga bubone kan lho. Ngapa? Kudu bawa. Lha ngono wis talan pabrik. Ini membuat wani dong nongko apa-apa malah enak. Apane iki lho? Apane? Sayure toh. Gimana rada lang-lang tadi? Ini kan ya? Nggih. Kiri sidi dong nongko barang cocok. Dong pring. Loh. Tapi ya tapi kok iso. Iki tenan.
Jadi mie iki kulupane kan ngedong nongko kulupane. Nah umumnya kan gobes to. Kok kan dong nongko itu apa? Apaan to? Dong nongko di sidi, Terus apa nih? dumpling, Dong pelem? dong maron, luwara, dulu, nah, Tengklek to. karo dong merau. Ngawi lho. Oh, Sayang ya. Tek aku. Aku wedi ku nek sumpetmu kalu kuwi lho. Lambe sak gagange, cangkeme piye. Ada piye-piye ada ngemas ni piye to? aku karo aku ning Taiwan suwe. Terus wae ya. Suwe. Lho, Maam nek gak ngene gak oleh. dibelah wong ning kono man gak nggo sumpit. Berarti wis dudu wong kono. Dudu wong kono ya. Nggo sendok berarti wong asing. Lho Kira wisata ya tanggon ya. Oh, berarti awakmu ki menyamar cara mono. Menyamar pancen aku wong kono. Nah, lho pancen aku ki wong kono jadi. Jadi wong Taiwan. Tentu. Lah iso lah. Hokiane basa ndi? Hokiane Hongkong ya? Bagian dia Ya. Taiwan iki. Taiwanmu mbiyen ning daerah apa wae? Setan. Kulon langgar kayak apa tuh? Opo waduran keadaan. Kulon langgar ngene sam apa kul soto? Lan Aku PI. kan nganggo ning Dong Dabong apa ndi ya? Lagare pangat. Donggang. Dong Dabong apa ndi ka aja nek Dun? Donggang. Dong dawu. Dong Dabong. Lho. Dong dabung. Dong dabung kayak kidul kuwi ya? Lah karo kuwi ngene iku wis biasa. Barat lebu. Lebih lho. Maret gak ana lho, Dun. Maret gak ana. Ya jelas wong dikandida dhewe. Suka biasa to. Mukbang bos, mukbang mie. Lombok. Mama. Lah Pak Po. Ma, yo. Win barang lho, lho. Win, namin. Apa ke? Apa to Kita gak sadar sak wajan entek. Mie mantap, lek eri masih lek eri. Aku malah. Kowe kene lho. Aku gelo karo kowe apa? Napa mbok masakno enak? Yo yo. Gak enak doyan. Lho. Bareng kleru nek masak Barin. Gak senang, kudune iki kudu mbok apa aja men uyah ta apa ben rada anu. Ben cacahe kan. Lah kok gak enak barang yo entek, Pak. Enak kok gak enak piye to enak. Lho ora maksudnya bumbune didelokne. Nek enak jelas enak. Lah nodeng nek masak aja ono. Yo deng. Gak suka aku. Enggak suka ya. Yo, cepet Pak Pendi. Oh, iki ben belajar. Oh, belajar ya. Bisa tenan rada jajal dang. Itu sih kan. Gak ada. Kok iso diawas-awas sik piye to? Lah kecer kabeh to geng. Aduh, Aduh lah Lagi iki. apa delokne iki. gak iso kesenggol. Mas dadi mau piye langsung pangan. Langsung mlebu cangkem ya Allah dan. Langsung kena jeblok. Gak steril iki. Gak steril ya. Gak steril. Kembar lapis steril ya. Gak steril. Wis Pak Po, closing. Oke, Bos. Wis mari kene ya. Tak ngentekno Entek dhisik, mari dhisik. ngono dilanjut cerita selanjutnya. Oke, Bos. Mari jare cerita-cerita sing seru. Sing seru ya. Wes apa ae wong kene iki tukang apa ae kok. Apa ya? Tukang apa ya? Apa? Sejarah apa Masul barang yo yo ya. Apa karikatur ya? Karikatur sing gawe apa ae iso. Wis ngene lho. Lur ya. Kuwi nek tangga-gawe wis anu yatim. Kae ta wing kok. Jangan lupa iki yo dong salam aja dipangan. Eleng-eleng pokok anggar petuk dong salam aja dipangan. Mari disisihno. Lah tapi kowe arep mbok pangan. Kita sisihno. Oh, wis seno Video maksudnya. salamnya wis sing assalamualaikum waalaikumsalam ya. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Balik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gandengane. Wis nanti closing. Wis Deng. closing. Wis closing Dek. Assalamualaikum ya. Lah piye? Yo Mas nadane iki lho nadane aja kok terus lurus ngene. Lah wong lagi arep mau lho wis tenan kowe. Note iki dieling-eling note. Not. Not. Roro lulu. Dadi ramane ono. Iki rama gak enak blas lho. Lurus ngene. Do re mi fa sol la si do. Lebih lho. Tiroh ya? Mbak. Jendelok komet tenan ki tak ubeng-ubengno kamerane. Kameramu janan sing fokus. Bos. Fokus ki fokus terus. Aja yo apa kabeh aja sing gak fokus aja ya. Heeh, ki fokus terus iki. Ngepene apa kudu Fokus. maem ya maem. Maem ya maem. Guyon ya. Lah cek mare guyon iki kono lah kok malah gremengi batur Apa iki. kowe guyu? Lho, lah nyapa kowe nggih guyon. Kowe guyu. Lah nyapa kok malah Kowe nggih malah guyon. guyon.
Aku tenan cerita tenan, lah kok malah ceblok. Kecer kabeh. Apa mau kecer kabeh lho. Wis Gun, wis Gun. Wis. Win kelas. Wes aku, wes. Wis ki. Wes aku wes. Dia urung kok. Ya sini bos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih